Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabarin bocah-bocah? Insya Allah tetap semangat, luar biasa, Allahu Akbar. Bocah-bocah, ketemu malih kalian Pak Guru. Awake dhewe esuk iki arep sinau babagan dongeng kewan. Pak Guru mangkin dongeng, bocah-bocah ngrungokke banjur ngerjake tugas Pak Guru babagan tokoh ana ing dongeng inggih ngono. Siap-siap bocah-bocah. Saiki Pak Guru arep dongeng. Judule Kethek karo Kancil. Ing salah sawijining dina, Kancil mlaku-mlaku ana tengah alas. Kancil weruh gedhang ing dhuwur kono. Gedhange mateng. Kancil ora bisa meneh. Banjur Kancil golek akal. Kancil ngampiri koncone yaiku si Kethek. Kancil akon Kethek supaya menek ana wit gedhang mengkono mau. Banjur Kethek menek undur gedhang. Kancil njagani nang sore. Gedhang ditibake Kethek siji-siji. Tebuk. Saben tiba siji dipangan Kancil nganti gedhang sing do tiba siji mboko siji mau entek. Kethek medun trucut arep mangan gedhang. Ananging gedhange wis entek dipangan si Kancil mau. Kancil banjur mlayu njrantang. Kancil ora ngerti ya yen ana sumur. Kancil kecemplung sumur. Awit apa? Awit Kancil ora ngati-ati. Banjur mak jeglong Kancil kecemplung sumur. Nah, kuwi dongenge Kancil karo si Kethek bocah-bocah. Jadi bocah-bocah mengkono mau iso ngerteni watake si Kancil kepriye, watake si Kethek kepriye. Nah, tugase bocah-bocah yaiku engko ngerjake tugas saka buku kaca 23. Cukup semene bocah-bocah. Insya Allah sesuk sambung meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.